Oke teman-teman, Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya. Ini berlanjut guys, masaknya. Mang masak ke sarapan tok, sego ampok digoreng mang. Saiki ate goreng tahu karo jangan bening guys. Goreng tahu karo jangan bening. Saiki wis tak uripi. Panas. Ini ngeracik sambel deh. Sambel terasi berantang lah wes ini sih. Sejuk guys ya, tak ngeracik iki. Ngeracik apa jenenge sambel. Iki tuh ya sekarang nyemplung nih sawi guys. Sik tak njoko uyah uyah entek sik sik sik. Oke teman-teman njoko uyah tok. Seperti ini guys. Saya tak pedih aneh saja pemirsa. Dicampur lah nyambel lombok ya. Guys. Oke teman-teman, iki wis apa jenenge wis umup. Saya ketak cemplung no iki nih sawi nih guys. Sawi. Jangan sawi. Jangan sawi. Aja lama kedulinan iku dikasih garam gak lali kayak micin guys, hobi micin nih. Micin terus gula. Wis ya, tak sambi kene apa jenenge? Goreng tempe. Kena sawi pemirsa. Sawi dibening guys. Pakai tempe, bening tempe. Jangan bening tempe.
Belum, belum darah masih, ngene putih masih. Terus nene ya guys ya. Wes enak. Saiki pindah goreng tempe. Saya goreng ngapun deh ini tempe nak Yuan. Aku nih nggak masak jangan pernah nggak tempe goreng gitu. Ini bekasnya tempe goreng. Lengoku cik Saiti amarga mang di bakul pasar gak moro guys, wong gak moro neng rengkek. Lek moro neng rengkek ya ditukoni, mang gak enak moro ya. Gue lek tuku di toko kene kok entek lama nih. Kok tuku di omahku main di toko sebelah. Wis ya, iki mateng tangane, terus aku ateng goreng tempe. Saya mayar jangan bening tempe goreng tahu goreng sambal terasi. Gue lengannya kakean gue lagi ngesok lengan. Maksudnya ngelawangi dekat cecenya aku. Begindang. Goreng tempe cepet. Teman-teman saiki wayahe nyambel. Tak longi wakeh lho ngene guys.
goreng banget sambal krasik. Ayo, betul kan? Meledas. Iya, maaf, kesenggol apa ini, maaf. Maaf, tetap tenang sih, guys. Wis mateng pemirsa, iki jangan bening sawi yo, guys yo. Sekarang berisik, enek motor dipanasi, guys. Wis iki sawi, iki tempe, iki sambal terasi. Terus ngene ya guys ya, mau terus langsung nonton tunggu terus ya terus kita mulai ini kita nasang kalane kita tidak nasi kini sepurane aku nyoteng mak masak ini tok ya guys ya konten tuh yang ini kita masak. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau berisik itu, ya. Oke. Kita suami sarapan guys. Sebutan deh pak, kita sarapan pak. Kilo. Nggak kerungu ya woi. Iki lo enak. Iku kalau duit nitip-nitip di pojokan kalau enak. Mata. Tak pucuk sarapan, dia kok sambil kayak. Biasa ini juga sambal. Aku di ero dicak, ora dicak mbek Heder. Terus dicaluk duit yo. Minta uang. Masa. Iku mah. Karepe kakak ero lek jajan nang toko paling. Bingung deh minta uang. Tadi pedas kemarin. Masak mas. Nggak ingin pedas ya? Lombokin. Mas mari wong tanda no pedas. Hmm? Tarom. Heeh. Jenenge Tarom ya. Kang Tarom. Pak Tarom. Ngeten Pak Sulami, guys. Enakno lek mangan, masak langsung sarapan. Jadi tukang pijet to iki. Lah iku mang nantang Mbak Dae kang iki. Petok apa cerita? Gak ero aku. Lek gak ero lek bojone kang iki. Wong e liwat kang yo kamita. Terus ditakoki. Sopo? Wong setruk ndek mburi iku. Wong gak tala. Yo. Wah, ora iki gampang. Insyaallah sik sanggup Pak. Ngono. Lah iki bojone kang mu lho, masa iku bojone mu iki jare ngono iya. Gawe, gue kasih no, lek gelem, ditangani Tarom. Ojo, kak ngomong Dewi Rono lapo, kok, iya nek, mana? Aku ini nyampe noto, kamu di Tarom terpinggir.
dewa kasih uang semerap ya mita yang nonton lo saat ini kita yang ilak micet ta uang tekor di ini tangannya muntir ini lo gak bisa nyekel ini saya kira sih bisa nyekel cari alhamdulillah iku tutup saya yang micet yang dek gratis jamu ya kata dek wah waduh ya kayak emang ikut sih mirip ya kayak ngomong ya kayak ngomong ya sama keblinger terus kebalasuk kak karuan kok mana tulisan guys mana ya guys tukang pijet mbak tukang jamu nah tukang muyai sama kena uyai aku kan kak jari sapa-sapa sama macam tulisan maksudku ada tulisan pak ya minat iya. Sama si kerja yang malang kok wes mana ya guys kalau tukang pijet uangnya lagi biar di sini cuma di nomor sekeras kape di tanah pelini di tanah senggalane dekat dakno rezekine wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wes oke guys gobohannya kita nangguh.